Enggak sarang-sarang kalian. Sone apa ki wong sone? Sone apa? Mitra kakak. Pura sagem lenggah semoga kita hamitaken umlipun langgam Blitar Banyuwangi minakan kundut penjanipun Mas Bik Gleo. Monggo Pak De. Sumirat kuning suminer sorya wanci sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budheku karo kowe menyang Banyuwangi. Gemet-gemet pajalan harapan baru mlaku alon-alon. Mas Denny, halo teman-teman YouTuber. Kuranging mesin yen buat rap. Aku hak lali. Lali toh. Ing pundakmu aku senden atis titis rasane tias ing sadelan-delan kowe mengelus-elus rambutku melu lali aku. Raden kumiter ana kosake mawon kula kowe angete rasa tresnamu kaya alaka ngete atiku aku kowe lak ya delok wong akeh kok ya lali apa mergo aku wis tuwek ngene ya Ya apa-apa. Pancen ya tuwek, Mbah. Monggo Pak Jaya menawi ngersane beksa. Oh, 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 oh. Sumiratku ning suminar surya wanci sore ing terminal Blitar kaya nguntapake budhalku karo kowe menyang Banyuwangi. Pundakmu aku senden ate pite rasanen tiang ing sadalan-dalan kowe mung alus-alus rambutku. Konku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa kok raras pipiku. Pancen yo wis tuwek gek dhewe iki enek sesasi lho ra tanggapan. Aku yo sepisan iki kok ya. Nek laku ngapale tenanan iki.